kowe. Songko telaga urung ngantek teko Sendang. Ning kanthi plempeng Talang Batu. Lah basa ngono maling kentiri kuwi langsung saguh gawekne Sendang ning penjalukane putrine Mbah Demang iku mau ya kuwi sewengi kudu teko. Talang wis teko kene kari tekane banyu kuwi eneng jagung urung mulane desa Pates kuwi disabdo tak sabdakake wong desa.